Kurang piye to ya? Ndok bebek sing maune loro saiki mbokong 5. Ewadene ya ora ana kasiyate. Apa nek ngono ora kok aku sing elek ning lemahe sing cengkar. Tobat sampun ngantos ngendika kados mekaten. Panjenengan ngaten menika lajeng dakwa kalian kula mujudaken setunggiling siti ingkang cengkar. Nuwun sewu penemban, menawa dipun keparengaken wonten tiyang ingkang kedah nyebar winih dhateng kula. Hus. Aja ngawu gawar ngawur. Konjuk kaya ngono nggonmu duwe atur karo aku. Lah inggih menika sampun ngantos lepataken dhateng kula. Kula kinten sanes sitinipun ingkang cengkar nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling winih ingkang gabuk. Ternyatanipun winihipun tiyang sepuh menika sampun boten wonten isinipun menapa-menapa. Ditandurana ya ora bakal iso tukul, ditandurana lemaning subur ya ora bakal tukul. Menika tumrap kula panjenengan ingkang lepat. Nek ngono kowe ceca nyalake aku. Mongko sadurunge aku duwe bojo kowe. Kuwi janjane aku niatku arep ngepek karo wong liya. Ning gandeng kowe adreng, ning nyatane saiki kowe bareng tak tanduri ora iso tukul-tukul kaya ngono terus aku kudu piye?